Aduh. Iki tak hitung nih. Siji, loro, telu, papat, lima. Sawangan hitungan. Skip. Songo. Kuwi wis songo. Heeh. Lek mung ngitung kuwi kepiye? Di-skip lho. Di-skip. Rumangsaku anggonku gawe bangun candi. Kuwi wis genep 1000 kok. Dadi kurang siji kuwi kepiye? Dihitung meneh coba dihitung. Coba dihitung. Sing ngitung kan nek aku sing ngitung kok dikira aku curang. Siji. Hitung. Tak wangi ngitungke apa piye? Hitungno. Cukup bantu kok. Hitungno. Oh. Waduh. Oh. Waduh. Lah ngitunge ndi di-skip ya an? Candine pancen kurang siji. Ora mungkin lek ngucape 1000 nampan nampa tresnaku marang sliramu apa ora? Aku wis banget tresno karo kowe Rara Jonggrang. Aku emah. Aku wis gaweke candi kanggo sliramu mung kurang siji. Kok kowe kebangetan ora nampa tresnaku? Aku emah Mas, aku pintar memilih pria yang baik untuk menemaniku. Syukur. Sengit aku. Kowe kudu nampa tresnaku. Emah Mas, emah. Kowe emoh nampa tresnaku. Aku ki tresno tenan karo kowe. Emah Mas. Emah Mas. Kok tegel temen. Bangun candi semono kae nggo proposal barang. Golek semen. Golek tukang. Golek wong. Ora gampang tak kandhani. Wingi tak takoki wonge jare mbok utang kok. Ayo. Lah kuwi rasa tok rembug. Ora ana Bandung iki kabeh iki kanggo tresnaku menawa. Tresnaku marang kowe Rara Jonggrang. Lah kok nek nganti kowe aku ora nampa tresnaku. Kuwi demit sing melu bangun kuwi. Emah Mas, aku emah. Kowe emoh tenan. Emah. Candi sing tak bangun kae ana 999 kowe gemang. Gemang Mas, gemang. Kurang siji wae gemang kowe. Gemang Mas. Kacang. Kuwi membuktikan nek cintamu tidak. Bakso. Apa ta ki? Ono bakul kacang tuku sik aku. Kacang. Tuku sik. Tak tuku sik kacang. Kacangnya Mas, kacang. Ngerebuk karo mangan. Oh iya aku yo ngelih rung madang aku mau. Ora ana Bandung Bondowoso kok. Ana. Ayo ge didadekke kek nyanyi kok suwen. Oh iya. Yen pancen kowe ora nampa karo tresnaku, candi sing semono kae. Kowe tak dadekke gelepe Rara Jonggrang. Sampai wis dadi candi to ora iso gerak, ora iso ngapa-ngapa. Ah wis meneng wae wis dadi candi. Wong demoki apa-apane bebas. Waduh, kacang. Sing kudu tak lakoni. Kacang. Gedang. Kuwi mumpung dadi watu ah, kuwi mok kapak-kapake bebas. Kopi. Lah iya. Lho ana bakul. Ya aku ki yo ngerti lho. Mbok yo dituku sik kuwi bakul to. Bakul iki lho. Kuwi ki dadi watu ora omong. Ya, lali. Watu kok pecicilan. Lali. Raimu. Kok kaya ngene sing kudu tak sandang. Duh Dewa, Malah curhat. aku tresno karo wong siji. Neng kok kaya mengkene kang dadi lelakone. Yo, Terus ninggal katresnan. Ya. pancen wis kaya mengkene lelakone. Rara Jonggrang. Tak trimo. Golek wong wedok liyane nyanyi ninggal katresnan yo lah. Yo. Weh. Nah. Ayo. Nggo nambani lara ning atiku bangun candi Sang Pluh. Lho. Kowe nanggap penyanyi. Penonton kok demok sikile pengetoprak. Penonton ki bebas. Iki bakule kacang sisan ora iki? Sisan. Sisan kuwi. Ayo. Kacang. Apa kule Hah. Ora kepazan iki kacang. Bang. Kepazan apa? Biasane lintang asmara kuwi. Gelem to? Duet gelem to, Mas? Duet. Mboten saged basa Jawa, Mas. Wo. Lah bahasane sane apa, Mas? Wis padha wong Jepang kok. Oh, Jepang. Basa Indonesia saged, Mas. Jajar pangkalan, lho. Saged. Wis pokoke nembang rombak lala. Wis Purbawasa tak pasrahke. Ding. Basa Indonesiane berhenti apa? Stop.
Apa ayo? Bro contoh. Basa Apa mik? Apa mik? Stop iki lho. Stop lak berhenti to iki. Nah ning nggonmu apa? Jeda. Ya ora iso. Nek nggonku kiri. Kok iso kiri? Lah nek nunggang angkot kayak kiri-kiri juk mandek. Duar. Berhasil. Biar tenan iki. Berhasil. Ya. Tak kei dalan berhasil. Heo ninggal katresnan Mas Ya Reza. payu kuwi. Ya isih gayeng ngono kok. Ya Mat. Wis nembangmu ya lah. Sik. Nembang wong loro duet. Aku lagi seneng-senenge mayang ya tak medun. Kowe ora usah lungguh. Ya kon mau. Di pajangan, derek joget. Joget kowe. Aku kesel bangun candi semono akeh tak kandhani. Bawa. Wah wis ora. Pasrahke Mbak Waranggono sing ayu-ayu. Ayo. Yo Mbak Laras, Mbak Mega. Langsung terang tung. Ayo Mas Bayu Kapres. Monggo.
Nggih, matur sembah nuwun. Menika wonten requestan menapa Kang Gareng? Langsung wae ya ben ceket-ceket. Heeh. Iki ana WA. Wah, saka sapa? Nderek nyimak via live streaming. Keparenga kula nyuwun serampat dipun jogeti dening Ki Kobar Sutriswanto. Menapa Ki Dimas Brian. Nah, mugi grup keluarga ageng pawenang tansah winengku karaharjan amin sampikala. Amin. Matur nuwun. Saking kula Sutopo Becak. Ampun niki. Wis mulai apa, Mang? Wah niki enten nek mboten Mas Sutris nggih Mas Dimas Brian. Apa gepeng wae ya? Napa dikati gepeng? Takon nyakil kok. Oh. Piyak. Ayo. Dikati Mas Gepeng. Ayo, Peng. Ayo dikati Mas Gepeng. Wis ayo. Leyake metu. Terus ke, terus. Pokoknya kudu goyang nek urung rampung.
Wes mesake tenan iki. Wis kembara blas. Wes minggat. Asik kok ngarapi gepeng. Asik seneng banget aku nek ngarapi gepeng. Wes mulai ke mau. Wis mulai. Mulai. Ayo karang wong sing Arab syuting pocong. syuting. Takoni syuting dadi apa, Peng? Dadi pocong. Sambat karo aku iki. Syuting seprono-seprene kok urung metu ya duwite. Tiwas wis diwedhaki nganti putih kok. Jane ora wedhakan ki wis do wedi kabeh kok. Permara remang uswaya ngambrang katigaro naning gaswose aneng marako amalaku Risang kondo astrat moco Lang lalu angulati suryo Angrangsang waya Raden Wah. Tulungono. Wah, jlamprong. Gonde babuku. Kembar. Aku Tulungono. Tobat Raden. Wah, suwe. Ana wong wadon sing nyaketi marang Bratasena. So. Tobat. Tepan-tepangaken kemawon kula arimbe Raden. Raden Bratasena. Kula mirang menapa ingkang dados sumpah prasapa panjenengan nalika ketaman Aji Jalasutra. Panjenengan ngendika sinten kemawon ingkang saged paring pitulungan menawi jalar badhe dipun anggap sedulur menawi wadon badhe dipundhut garwa. Menapa menika leres Raden? Wah, yo. Bener, mul aku gek tang Tulungono. Wah, Tulungono aku arimbi. Inggih Raden. Nek ampun ngantos lincating janji lho Raden. Wah, yo, ora kagak aku Tulungono. Inggih. Tobat Raden. Sikrapala kang tumingal Perang sampo kang samyong tali Pero dadet wila tenggoto Dayawangkung manguncang nidi Bencang sang adi Lati nyong tali wuwus anak kungker Bratasena ana apa kok mlayu-mlayu kaya mengono
anakku Bratasena, Ger. Kang Mas wonten menapa melajar Kang Mas? Wah, ngunde babuku. Unta kakangku jlamprok. Sakjroning aku ketaman ajiring buta kang mapan ing Wonomarta. Wah, aku sumpah prasupenta ana sing bisa mbantu marang aku. Yen lanang tak dadekke seduluran wadon bakal tak pek bojo. Wah, nanging jenemune malah sing bantu marang Bratasena buta adon. Wah, gila nih. Raden Bratasena. Wah. Tobat Raden. Iki sapa? Ana wujuding raseksi tumeka ing papan kene. Ana apa? Tobat. Sang Dewi, kula menika arimbe ingkang anggadhahi raos linuwe kaliyan Raden Bratasena. Raos linuwih kang kados pundi Dewi? Kang kaya ngapa arimbi? Kula anggadhahi raos tresna lan gandrung kaliyan Bratasena. Kula para paduka mangertos kaliyan ugianipun Raden Bratasena. Engko dhisik to, Arimbi. Sadurunge kowe ngerti dununge Bratasena. Sepira gedene rasa tresnamu marang Bratasena, Arimbi? Tobat kula menika sampun trima nilaraken praja kula kagem ngupadi dunungipun Bratasena. Kula dipun anggep laku citra dhateng para sedherek kula pringgondani amargi kula tresna kaliyan Raden Bratasena. Lan sampun cacah desa Milangkori ngupadi Raden Bratasena. Prasasat kula sampun anggadhahi pangucap yen to boten saged pikantuk lan boten rabi kaliyan Raden Bratasena. Kula trima pejabat tobat timbang ora rabi karo Bratasena. Ayo tenan kowe, Arimbi. Arjuna, undangan kakangmu Bratasena, Arjuna. Nono ninggih sendika Kanjeng Ibu. Arjuna, kados pundi? metu kene. Oh, metu medal mriko. Iki apa ta iki? Kakang Mas Bratasena. Wah, wedhe wikato mangopo. Kowe iki ngapa lho kowe iki? Ngomong kok wong gedene semono kok ndelik ning isor meja. Wah. Wanundul meja tenan wong gedene semono kok. Apa Permati? Kakang Mas nggo mriko nggo. Oga ora Arimbi wedeni. Kalih kula kok nggo. Oga peken. Yakin. Yakin. Iya, peken. Tenane Lan ga rugi lho. gilani. Kaya ora ana liyane. Rugi lho mengke. Jane iki ana apa ta iki? Lho, Wah, ayune. niki sinten, Ndara? Arimbi. Arimbi niku sinten? Maune raseksi tak
Sabda dadi ayu. Niki. Oh. Ayu tenan. Yakin ora gelem? Gah. Tak peke ya. Wah, PM. Gah. Ambangane golek ngalor jono ra ya tak peke bae. Wah, ayune kaya ngene. Widodari. Kakang Mas mboten kepo. Oh, kepo ya apa? Nggo mriko nggo. Tenan aku. Gila tenan aku. Pun to mriko mawon. Getun ndara jenengan nek mboten ningali. Nggo to mriko. Gah. Menika dawuhe Ibu Kunti. Gah. Wegah. Gila. Wis to ayo tarana percaya aku. Ora bayar apa piye kowe iki? Diuyak-uyak. Kene. Angele ora umum. Gah, tenan aku ora nyeneng-nyeneng tangan. Ora diceneng ora metu, ayo. Ayo. Dimatke. Karo bendarane kok matke. Iki sopo? Sopo iki mati? Yakin boten purun? Wah, iki sopo? Yakin boten purun? Sopo pura-pura purun? Nek ngene iki ya aku ya. Menika Arimbi Kakang Mas. Ora mungkin Arimbi buta bringis medeni ya. Yakin? Kunti babuku. Piye Bratasena? Kaya Arimbi tenan podo. Iya. Kaya Arimbi tenan. Kok dadi ayu? Tak sabda. Pancen gedhe tenan rasa tresnane Arimbi marang kowe. Mula ayu tenan Arimbi. Wah. Permati. Oh, jatahe kakange kok. Oh, wis ana. Wah, mudur. Arimbi. Ngapa lho sampeyan niku? Oh, Bagong menapa? Cerewet. Jare ora gelem tak peke. Minggat. Nek wis ngene iki wedi tenan ya. Minggat tenan aku. Tak peke ndara. Wadi. Walah ya barang bagus nek ora. Do rebutan LC apa piye? Wah, Semar Lampene bosok. Kok ketoke apik Kok rame-rame. Kok ketoke apik to ki? Wah, iki Arimbi. Nggih, Raden. Wah, ayu tenan kowe. Arimbi bojoku tenan nek iki. Wah, katon nendah paras manis sulan guyumu. Nek ngene iki wis ganteng urung aku. Gayu Arimbi kira-kira iso ora ya aku ya. Bagong ora sembrono kuwi klambiku. Masalahe dipepe sak nggon-nggon. Teles kae tanggo, biasane ya teles tanggo. Wah, nek kaya ngene iki yo sapa sing ora gelem? Wah, sesune ora samalik buta ya. Nggih, Dimas. Nek ora gelem aku gelem. Wah, kowe kok melu-melu ki ya ngopo? Aku yo ingin. Kula nggih inggih Kang Mas.
Wah, wis ayo to wis gek wis yo. Iki bar iki isih negara kajiwan barang. Aribe. Sigra kang samya tumingal prang cambo samya medali lir tadet weleteng kota tanyanggung mangguncang niti Dimas kadangipun Kakang adikku di Dandun Wacana Parto Nakula lan Sedewa ora suwe meneh kalungguhanipun Kakang lan kowe kabeh bakal lengser amarga iki wis titi wahyane negara Indraprastha bakal ganti jaman ing maune jaman kajiman sak mengko bakal ganti jaman nyata ya jamaning para manungsa ya ana manungsa 5 cacahe mlebu ana ing alam kajiman iki ya kuwi para satriya kang bakal ngenteni marang kalungguhanku lan kowe kabeh Dimas kula ingkang sowan sinuwun ana wigati apa sapu jagat sajak ana wigati kang mrayoga Inggih sinuwun ngaturaken katewasan wonten jalma manungsa ingkang damel rusak beteng alam kajiman inggih wonten ing Praja Indraprastha ana pira cacahe manungsa kuwi mau sapu jagat inggih wonten pira ya mau gangsal wonten gangsal cacahipun jaler sedaya ingkang kalih wujudipun satriya kembar Dimas Dandun Wacana wis titi wancine Dimas wis titi wancine ayo
padha dipapake satriya iki mau Dimas Dandun Wacana. Yudhistira ayo. Mangke Raden yen kadulu menika leres praptanipun para Pandhawa. Nun inggih Dewaji, kula anom dwija kanggo kalian para kadang Pandhawa. Paduka menika sinten? Kula menika nun inggih ratu wonten ing Praja Ngendraprastha ingkang dipun babat kalian Rai Paduka. Lan wigati Pandhawa kajiman pinanggih kalian Paduka sak kadang menika boten badhe nyegat kalian laku luhuripun Paduka sak kadang. Nanging ugi kula kalian para kadang malah tartamtu badhe mapakaken pilenggahan serah negari dhateng para Pandhawa ing ngalaming manungsa. Tegesipun Paduka kados pundi Dewaji? Gandeng sak menika sampun tumiba titi wancinipun kula sak kadang serah diri. Lan Indraprastha kajiman sampun paripurna jaman kalengganipun Praja Indraprastha badhe kula papanaken dhateng Paduka sak kadang. Kula aturi nampi lan lenggaske wonten negari Indraprastha den. Bumi kuncing langit kelap katon lirik gincangi ngerisang maweh kandrung kula aturi nampi ugi pusaka praja ing kajiman nun inggih pusaka Jamus Kalimasada lan lilanana kula kaliyan para kadang kula ngawat-awati jagatipun Paduka sak kadang kanthi manjing wonten ing raganira Paduka sak kadang. Raden Praja Ngendraprastha milik para Pandhawa putra Pandhu.
Wah, patut banget. Wah. Wah. Kepranggul padha prayitna wadalah Bratasena ora patut banget duwe kelakon boyong marang Arimbi ndak jaluk bali ning Arimbi. Wah, ora ndak lilani Arimbi bali marang Pringgondani. Yen ngono kowe bakal tak katutke dosane. Aku ora nglilani bali ning Arimbi marang Pringgondani nanging aku go narima lan ora bakal bisa tanding yuda marang kowe Kakang Arimba. Yen pancen kowe ora lila marang baline Arimbi ayo pancen nyata satriya sampurnakna Arimba. Wah ora. Wah, wah. Ah, wah. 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 Yo. Maju Bratasena. Oh.
malah kedaden geniro Arimba bondo yudha kaliyan Raden Bratasena nedya anjabel wiwitan sangsaya rinekasa Arimbang ngunduraken Sang Bratasena nedya apokal gawe kang nora sak mestine wong bondo yudha nora kasing aja wit kang den jabel dening Bratasena merucut saking astanira tumama ana ing Arimba temah sirna marga ayo waduh mati Bratasena sejatine kowe uga nekanke sranaku lan kowe nekanke kasampurnanku sejatine aku nyegat marang lakumu lan njaluk bali ning Arimbiku mung tak nggo golek kasampurnaning lakuku yo tak lilani kowe Bratasena dhaup marang Arimbi lan besok tedak turunmu kang mijil saka gua garbaning Arimbi bakal dadya ratu kang jumenengi Pringgondani Bratasena.